Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa aswaji waladi wa dhurriyatihi wa ila hadrati man hadra fi hadal majlis. Allahumma hdina ila sabili rasad wa qdi hajatina min hawaijid dunya wal akhirah lana walahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa qala ta'ala innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Shollu 'alan nabiy Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu wa tanfariju bil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunahlu bihil wa husnul khawatimi wa yustasqal qamamu biwajil karim wa sahbihi fi kulli Sallu ala Nabi Muhammad. Para rawuh ingkang minulya, para pejabat, panitia, warga masyarakat, wabil khusus KB Nurul Hidayah, RA Muslimat, MI Ma'arif, Desa Ngablak, Serumbung, Magelang. Kula niku sejatosipun radi memeng ngaji awan-awan napa meneh pas kula poso ngoten niki. Rasanya sangat tersiksa. Kula siji niku nomor kalih kula takon kalih bocah-bocah ngaji neng ndi? Neng Magelang. Kula jawab, saya agak trauma dengan Magelang. Tapi begitu kula tingali acarane lepas sambut siswa-siswi, napa meneh ingkang ngawontenaken KB niku napa? Kelompok belajar, kelompok bermain. Di dalamnya ada muslimat, ada ma'arif. Kok kula dadi rada mesake. Senajan to kula yakin mesti kula ora amplopan malah ninggali. Jadi kula teko menika mergo ulas asih. Yo cara gampangnya mergo mesake niku. Tapi dipun syukuri alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang minulya, dalam ilmu psikologi itu ada satu teori namanya psikomatis. Psikomatis niku napa?
orang yang takut menghadapi masa depannya. Kira-kira sesuk masa depanku kepiye? Kira-kira sesuk anak putuku iso mangan apa ora? Kira-kira sesuk anak putuku sukses apa ora? Mila Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an menika nate dawuh ngeten. Kula pengin Bapak Ibu sing gadah putra putri ingkang sak menika belajar di kelompok bermain Nurul Hidayah tidak menjadikan anak itu sebagai investasi dunia. Karena kadang-kadang wong tua niku hitung-hitungannya ngalang-alai rentenir. Iki anak cilik tak gedheke, goblok tak pinterke, nganggur tak sekolahke. Begitu rampung sekolah, rampung kuliah kok nganggur. Dek kapan balas budine wong tua? Enten mboten sing gadah pemikiran ngoten niku? Enten. Gitu. Cilik tak gedheke, goblok tak pinterke, sekolah nganti perguruan tinggi kok anak nganggur. Wong tua niku pun mulai sewot. Dek kapan nak kowe balas budi karo aku? Umpama sing dadi anak kula niku kula jawab. Lah napa jenengan kok njaluk bales budi kalih kula? Wong kula mbiyen ya ora njaluk dilairke. Jenengan mbiyen gawe karo bapak aku ya ora ngrasake kepenak. Kok iso-isone njaluk bales budi kalih anak. Mila Imam Asy-Syafi'i dawuh ngeten, "Ma madofata wal muammalu ghaiban walaka sa'atul lati anta fiha." Yang telah berlalu telah pergi. Masa depan adalah misteri. Dan yang benar-benar menjadi milikmu hanyalah saat apa yang sedang kau jalani. Jadi teori ini ngeten. Jangan khawatir menghadapi masa depan. Lah jenengan saniki wis mulai kemerungsung to. Aduh, kok pertama ke mundak. Padahal sing nganggo pertama sing diundhake niku nyuwun sewu, rata-rata yang konsumsi niku sing sugih sing duwe mobil. Sementara jenengan sing ra duwe mobil yang tidak terdampak dengan kenaikan pertama kok melu-melu bingung. Contoh, mahasiswa sing demo-demo niku. Niku rata-rata nyuwun sewu demone salah sasaran. Delala wingi niku demo isune tutup MBG. Mahasiswane bengok-bengok ana cah cilik lewat. Kalau kamu gimana nak? Kalau saya MBG jangan ditutup. Mahasiswane bengok-bengok tutup MBG, bocah SD jangan MBG-nya ditutup. Rata-rata apa niku penyebabnya? Penyebabnya gara-gara khawatir dengan masa depan. Bu, jenengan biyen pas rabi kali bapak dijanjani nopo? Mboten dijanjeni. Nggih namung waten meteng ngoten mawon. Pak nyuwun sewu. Niki survei kula ngeten. Perempuan itu rata-rata dinikahi karena dua hal. Mau karena dua hal. Satu, tidak siap diajak untuk menderita. Nomor dua, tidak mau dipoligami. Nggih napa mboten, Bu? Ora ana kok wong lanang niku jujur-jujuran, Dik, aku pengen rabi karo awakmu, tapi awakmu kudu ngerti, sok ketoke awake dhewe menderita. Kira-kira wong wedok ngoten iki langsung yes atau langsung mengundurkan diri? Langsung nyanyi, aku mundur alon alon mergo sadar kowe sapa, kakean polah orang duwe apa-apa, mesti mundur. Nomor loro, wong wedok niku gelem dirabi mergo tidak mau diajak poligami. Nomor siji cetha nggak mau diajak menderita. Semua perempuan ketika diajak menikah pasti harapannya bahagia. Senajan to kenyataane mboten bahagia.
Bahkan kata sing nelongso. Gini apa mboten, Bu? Tapi awalnya mesti suami itu menjanjikan kebahagiaan, nggak mungkin penderitaan. Walaupun kenyataannya tidak sesuai dengan janjinya. Lha kula mbiyen jujur-jujuran mawon, Bu. Kula meh ngerabi bunda niku dari awal bunda tahu kalau saya miskin. Saya miskin, saya nggak punya apa-apa, tapi saya akan berusaha membawa Anda bahagia. Ndelalah bojo kula gelem. Umpama nolak, sekarang dia hanya akan menjadi seorang penonton. Rumangsane wong lanang wenang milih, wong wedok wenang nolak. Padake. Lah, ewadene wong niku kemudian uripe rada rekoso, umpamane ngoten. Bola-bali kula emotaken wonten kitab Arba'in Nawawi. Hadis nomor 7 niku dingendikake ngeten. Supaya jenengan niki sing sakniku uripe rada rekoso. Napa tidak sesuai dengan janji suaminya. Menungso itu hanya bisa berencana soal hidup kita itu akhirnya dikembalikan kepada Dia yang kuasa. Bu, Pak ngeten nggih. Kula wacake hadise. Men sing jenengan rumangsa uripe rekoso niki, oh ternyata ora salahe bojoku. Umpama sesuk anak-anakmu reso nyenengke jenengan, jenengan tidak pernah merasa rugi duwe anak. Tak dongake anak-anak sing lulus niki muga-muga iso luwih sugih saka kula. Bisa lebih sukses dibandingkan saya. Amin. Bocah sing lulus niki pundi to? Cah cilik-cilik niki to. Muga-muga sing lanang dadi kiai. Amin. Sing wedok dadi bojone kiai. Lho, dongake bojone kiai kok cengengesan. Ya wis ra sida, muga-muga dadi bojone Hansip. Apa nduk? CEO nduk. Awakmu percaya karo drama Cina ke? Orang kaya CEO ngaku miskin, percaya mboten? Ora ana ning donya wong sugih ngaku miskin ki ora ana, kecuali pas dum-duman BLT ta kan. Nggih mboten? Lah pengajian mon gayane dandane ngalang-alangi artis. Gelange kabeh dinggo. Begitu di data BLT ngantri dhisik dhewe. Ciri-cirine biasanya jilbabe coklat. Awake dhewe niki, Pak. Lah nembe salat, ya Allah, jadikanlah saya kaya. Begitu lurahe teko ngakune kere. Iku biasanya sing nglungguhe ning ngarep kulon. Al hadisur rabi niki babakan napa kok kadang-kadang hidup itu tidak sesuai dengan yang kita rencanakan. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala. An Abi Abdurrahman kaceritakan saking Abi Abdurrahman. Abdullah bin Mas'ud rupane Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Qala wis ngendika sapa Ibnu Mas'ud. Hadasana nyeritani ing kula, ing ingsun. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula wingi bar haji, kula nembe mulih 10 dina. Moga-moga kabeh sing rawuh termasuk sing kepanasan niku kabeh saged ziarah Makkah Madinah. Sing kepanasan niku ora usah sambat. Insyaallah kula dongake. Keringeten. Wa huwa hale utawi Rasulullah iku as-shadiq bener, al-masduq tunden beneraken. Napa bedane awake dhewe kali Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi niku sifate shadiq al-masduq. Bener tur dibenerake. Tegese napa? Kebenaran Kanjeng Nabi itu mutlak.
Menawi tiang serumbung iso sodik tapi tidak bisa masduk. Pak polisi iso bener tapi belum tentu dibenarkan. Pak tentara bisa benar belum tentu dibenarkan. Tapi kalau Kanjeng Nabi niku sifatnya sodik masduk, bener ton dan benerake. Mila menawi ibu-ibu ngersake bojo sing sodik tur masduk niku namung Kanjeng Nabi. Jadilah bojomu kadang-kadang bener, kadang-kadang salah, niku lumrah. Kadang-kadang jujur, kadang-kadang ngapusi. Jadilah jenengan nuntut bojone kudu jujur 100%, saya jamin tidak mungkin bisa. Kalau tak takon, sing kira-kira sing kathah ngapusi niku wong lanang napa wong wedok? Yang banyak bohongnya laki-laki apa perempuan? Tergantung. Soal ati wong lanang niku luwih kathah ngapusi tinimbang wong wedok. Tapi soal rai wong wedok luwih kathah ngapusi tinimbang wong lanang. Apa rumangsamu sing ibu-ibu mriko kepanasan nganggo payung kipas-kipas nika mergo wedi panas mboten? Mergo wedi wedake luntur. Jadi lak golek bojo sing sodikul masduk niku tetep mboten bakal, Pak. Mbok seragame Ansor, seragame Banser, ora mungkin kok sodikul masduk niku mboten mungkin. Tapi lak wong lanang kadang-kadang akeh goroe niku lumrah, Pak. Soalnya kadang-kadang wong wedok niku lak diwenehi jujur malah nesu. Ning dalan ketemu cewek ayu, mulai cerita jujur. Kira-kira bojomu merengut apa ora? Kamu ketemu sapa? Ketemu Pak Lurah, ora nesu padahal ngapusi. Kamu ketemu siapa, Pak? Ketemu wong ayu, malah merengut. Engko lak bojo Yogya nggih. Lak bojo Serumbung insyaallah. Luwih parah. Wong lanang iki mulih wangi mawon dicurigai ya. Kok ambumu wangi to, Mas? Ketemu sapa kowe? Mila Pak polisi, Pak tentara, Ansor Banser kuwi kowe lak lunga mulih siap-siap no press care. Minimal balsem. Jadi ra konangan. Napa pengalaman pribadi Gus? Aku yo ora mungkin. Wong urip kula niku paling jam dikawal kali bocah-bocah niku. Cara aku ngapusi kepiye? Lah pengen mboten Gus, jane yo pengen. Lah aku ki yo menungso. Tapi apa ora viral? Sampai aku mudun mobil gandeng bocah wedok ayu. Waduh. Niku viralin donya akhirat. Wong-wong niku seneng, kesempatan bully meneh. Tapi kula niku gak ada pengalaman, saben kula dibully alhamdulillah. Kula tambah sugih. Mila saking sugih kula panitia ngoten niku rasa ngamplopi kula. PN. Napa nih? Transfer. Panitia yang diamplopin. Men ora curiga cangkeme wong wedok ki ora curiga. Wong dikandani aku ora amplopan malah transfer gitu. Ndi panitiane ndi ndelok amplope kaya ngapa ndelok? Ana amplope ra? Kene. Paling kowe nyangoni mung pira to? Jenengan ketua panitia. Oh, ketuanya mereka. Amplop saya terima, saya kembalikan. Sing balekke aku sing action awakmu ki ngopo? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfatan. Inna ahadakum sak temene salah sawijine sira kabeh iku yujma'u den kumpulaken apa khalquhu kedadeane ahadukum
fi batni umi ing dalam madarane ibuke ahadukum arba'ina ing dalam 40 apane yauman dinane nutfatan hale rupane mani. Weteng niku cara bahasa halusin apa? Enten sing ngendikake madaran, enten sing ngendikake padaran. Lah teng mriki padaran apa madaran? Padaran. Cara bahasane wong dalan niku telih. Weteng. Napa niku? Apa? Lah ning kene bahasane apa? Kok waduk iki lho. Weteng kok waduk. Iki musiknya saking pundi niki? Mundilah. Santai engko sanggumu tak tambahi santai wae. Ya. Napa Bu? Padaran. Sesungguhnya Bapak Ibu, kula kalian jenengan sami. Yujma'u khalqu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfatan. Pertama kali kita dikumpulkan di perut ibu kita atas sumbangsih suami kepada istri, itu dikumpulkan di dalam perutnya seorang perempuan selama 40 hari engkang dipun wastani nutfah. 40 hari pertama niku awake dhewe kumpul teng padarane ibu wujute nutfah. Nutfah niku napa? Mani. Mila ibu-ibu, yen kakunge badhe kumpul, niku mang takoni, kowe mau nguyuh cewek apa ora? Lho niku penting. Kula aturi, menawi bojone njaluk kumpul, kok ndalah kok ambune rada pesing, niku patut Anda curigai. Jangan-jangan bojomu ora cewek. Kenapa kok niku kudu dipun tangkletaken? Khawatir ketika kumpul keluarnya air mani tercampur dengan sisa air kencing. Ibu-ibu didelok tenan, Pak, cewek apa durung? Aku orang nguyuh kok. Dibuka bila perlu diambu. Katoke niku lho. Hati-hati lho le, kowe lak bocah-bocah cilik ngoten iki dikandani uangane jangan-jangan manine campur uyuh niku. Mila dikandani nguyuh kon nguyuh ya ora gelem cewek. Summa yakunu alaqatan mislu dzalik. Summa kari-kari ana sapa ahadukum. Summa yakunu kari-kari ana sapa ahadukum. Iku alaqatan rupane getih sak kempel. Misla dzalika hati sepadane mengkono-mengkono arba'ina yauman. 40 hari pertama niku rupane nutfah, mani. 40 hari kedua rupane nopo? Segumpal darah. Sak kempel ngoten iki. Mila jenengan ka umur 80 dina keguguran, niku kegugurane wujute getih. Itu belum bayi, belum janin. Wujute getihan. Maka nyuwun sewu. Umpama kegugurane niku tasik 80 dina wujude alaqah. Niku begitu keguguran janine niki kedah diakikahi napa mboten? Kedah diakikahi napa mboten? Dereng. Soale wujude tasik getih, urung duwe nyawa. Dilanjutke. Nah, summa yakunu mudghatan misla dzalik. Summa yakunu kari-kari ana sapa ahadukum iku mudghatan rupa daging sak kempel misla dzalika hale sepadane mengkono 40 dina. 40 dina niku nutfah mani, 40 hari kedua niku alaqah wis wujude getih, 40 hari ketiga niku wujude mudghah. Niku napa? Sudah segumpal daging. Lah teng mriki lak bar 40 dina ketiga niku berarti umure bayi pinten? 120 dina. Ada apa dengan 120 hari? Summa yursalu ilaihi al-malaku fayangfukhu fihi ruh. Summa yursalu kari-kari den utus ilaihi maring mudghah.
Sapa al malaku rupane malaikat, fayang fuhu mongko niup sapa malaikat fihi ing dalem ahadukum arruhu rupane apa ruh. Umur 120 dina malaikate teko. Mila nyuwun sewu. Wong niku lak meteng, dinane manghitung tenan. Aja nganti malaikate teko awakmu ora ngerti. Bu, biasanya meteng niku jenengan hitung tenan apa ora dinane? Dari hari pertama dinyatakan hamil sampai 120 hari. Niku manghitung tenanan. Soalnya kudu disiapke. Ini dalam rangka membentuk sumber daya manusia yang unggul. Mila nyuwun sewu, Pak Tentara, Pak Polisi, Pak Lurah, ndi lurah iki? Lurah sing ndi lurah? Lurah sing ndi lurah? Oh, teng Andap. Nggih, lurah teng Andap ngrumangsani urunane ra akeh. Pak Lurah. Oh, lurah lagi mumet mikir koperasi merah putih. Santai wae Pak Lurah, rasa wedi karo koperasi merah putih. Ana Pak Dan Ramil. Umpama kowe disalahke gampang wae to. Kuwi salahin Dan Ramil kok. Ngono lho, gampang wae. Yo bener, programnya Bapak Presiden niku sae. Tapi mbok yo milih lokasi ki aja ngawur no. Mosok koperasi kok ning pinggir kuburan. Ning lereng gunung. Kuwi to? Adep-adepan. Lah koperasi merah putih ning pinggir kuburan ki apa sing tuku batang no. Apa rumangsamu jenazah setahun pisan kon ganti kain kafan ngono. Aneh-aneh. Akhirnya sing aneh-aneh sing ngisor sing gawe sing disalahke presiden. Programnya presiden niku ora salah. Sing salah kelakuane wong ngisor-ngisor niku. Nggih napa mboten? Gawe koperasi kok pinggir kuburan ya, cuk aku. Wingi kula wonten liwat meneh teng gunung niku, Pak. Teng emperan gunung niku lho. Jadi masyarakate teng ngisor wadoh niku koperasi teng emperan. Ini gunungin jeblok lah ya rampung nih. Aneh-aneh. Tur nomor loro niki kula aturi. Keberadaan koperasi itu tidak boleh mematikan warung-warung kecil. Enggak boleh membunuh bakul-bakul. Nggih napa mboten? Kudune yang dikuasai koperasi itu adalah hal-hal yang dikuasai oleh negara yang menjadi hajatnya rakyat kecil. Contohnya gas, contohnya pupuk. Niku mawon, masuk koperasi dodolan micin, dodolan nuyah. Ya mesake warung-warungnya wong cilik. Nggih napa mboten? Kenapa? Konsep niki kula aturi. Padha kula aturke teng pondok. Niki ben sing nyekel koperasi kabeh iki men utek iki kebuka lho. Orang mau dipikir bati wae. Lah wong saniki koperasi ini rong mlaku belum operasional. Wis diwenehi truk. Akhirnya bingung truknya dingge ngopo, malah dingge golek pasir. Lah apa hubungane truk koperasi karo pasir yuyu? Masaku Pak Prabowo iki mung diopas sapusi wae karo wong-wong lapangan niku. Biyen yo ngono. MBG satu hari satu SPPG motong sapi satu, ya matamu ya ngono. Ternyata bener, satu SPPG satu sapi dalam bentuk Royco. Kayak piye lho. Kula iki tenan, mesake banget kali Pak Presiden. Programnya apik-apik, mau diopas sapusi karo sing nglakoni. Kula ki yo ndelalah. Dapur siji mawon kula mboten gadah. Pondok kula niku tawani, "Bah, ndamel dapur teng pondok." Ora. Lah napa? Urung ana program MBG, santriku ki bendina mangane wis gratis. 14 tahun kula kandhan. Kula 2 tahun njaluk duit negara niku. Niki mungkin batine kathah. Lho, lak salah meneh to. Urung mlaku wis mikir bati.
Bathine pun kathah, ijek diwenehi insentif sedina 6 juta. Jajal. Apa ora mulya kuwi? Wis diwenehi bathi 6 juta bendina, gizine bocah cilik niku tasik dikurangi. Ayo, Bu. Saniki awake dhewe nggih ampun ngandalke niku lah. Jenengan bapak sibuk niku teng omah ya rada duwe semangat sithik bantu negara menjadikan anak kita unggul. Umpama ning omah ki jenengan duwe ndok, ya lah iso sing mangan ndok iki anake. Aja mbokne. Ning omah duwe pisang, kudune sing mangan pisang anake napa mbokne? Anake aja mbokne. Padha lah ning omah duwe susu, kudune sing ngombe susu ki anake duduk bapak. Mbok yo ngalah titik lho wong lanang kuwi. Masa kok nyapeh anak kalau nyapeh bojo kok angel nyapeh. Nggih ngoten niku. Anak 2 tahun rampung. Lah bojo ki nganti jenggoten rampung-rampung. Niku jenengan hitung tenan 120 dina. Soale napa? Pas 120 dina niku napa? Fayang summa yursalu ilaihil malaku fayang fuhu fihi ruh. Allah ngutus malaikat datang ke ibu-ibu. Jadi nyuwun sewu. Wong lanang aja sombong. Makhluk yang pernah langsung didatangi oleh malaikat itu adalah seorang ibu. Pada saat seorang ibu hamil 120 hari, malaikat teko, fayang fuhu fihi ruh, janin umur nyuwun sewu, 120 dina niku pirang bulan? 4 bulan, malaikat teko nyebul wetenge ibu-ibu niku. Loh. Jenengan pas disebul malaikat niku krasa napa mboten? Krasa napa mboten? Ya mesti ora. Soale sing disebul kuwi bayimu ora dapurmu tak kandhani. Jenengan baru krasa rikaya bayine wis iso obah. Wus mlebu. Lah niki persoalan sakniki kadang-kadang janjine wong lanang kata sing luput. Lah niki jawabane. Napa kula tak takon? Napa kula iki mbiyen duwe cita-cita sugih? Mboten. Kula iki mbayangke duwe motor mawon pun seneng. Mbayangke di omah cagak 4 niku kula pun seneng. Ndelala kok takdir kula niku rada apik. Kula niku teng pondok ora tenanan, bapak kula kiai cilik, kula dianggep ratek pinter. Ndelalah viral, sugih, ganteng, kancane presiden. Mila lak kathah tiyang ngiri niku ya lumrah. Piye carane miftake diceblokke, dijatuhkan. Lah ya piye to? Aku ganteng yo ora njaluk gawan bayi. Aku sugih yo ora njaluk. Mondel aku niku pinter lah kon golek duit. Mila kelas Miftah kok nampa amplope serumbung. Apa ora dibuli kula? Langsung dikaeko status. Napa pun kere, Gus. Pak, sing temriko Pak Lurah tak kandhani. Dadi kiai jaman sakniki niku ora ana penake. Kula niku mangan pecel lele ning pinggir dalan diposting. Komentare wong-wong niku napa? Cie-cie jatuh miskin cie. Padahal kula niku hobine mangan ning pinggir dalan. Tapi begitu kula mangan teng restoran mewah, napa komentare? Hasil jualan agama. Pokoke ngurusi cangkeme wong niku ora ana benere. Nggih napa mboten? Sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean. Elang gini biasa-biasa mau. Wong kula ki ya ora duwe cita-cita sugih kok. Kok ya malah sugih banget. Sesuk ulang tahun pondok tanggal 18 Juli jenengan dugi pondok. Kula mbagi sembako 25.000 paket sembako.
Mangkat. Kulo ngedum umroh malamnya 5 tiket umroh. 19 pagi jalan sehat, kulo ngedum motor 10 sapi loro. Bengine Saleho ditutup tanggal 20 konser kebangsaan. Denny Caknan, Aftersen, NDX. Kulo ki nggawe acara gedhe ngoten niku, Pak. Kulo ya ora kenal proposal, panitia ya mung sakanane, tak lakoni dhewe ya iso mau. Bajal kaya KB Nurul Hidayah, nggih pengajian tasakuran lepas sambut siswa-siswi. Kuwi kira-kira rapate 4 bulan. Eh? 6 bulan. Wis bingung. Iki sesuk ngundang Gus Miftah kira-kira diwenehi tanggal apa ora ya? Kira-kira lak Gus Miftah ki amplope piro ya? Ngono ki kurang ajare panitia iki golek duit ngalor ngidul no. Ana ning proposal ana tulisane. Anggaran amplop Gus Miftah. Ya Allah. Sing golek sapa, sing viral sapa? Ya lah, resiko lah. Padahal kula niku wis 2 tahun pengajian ra tau amplopan. Wis 2 tahun kula hitung. Sing kula tasik gelem nampa amplop niku kadang-kadang lak sing ngundang BUMN. Sing ngundang juragan batu bara. Namung sing ngundang kelase watu ngablaki, aduh. Ngulak ngamplopi Gus Miftah sampeyan ngedoli pirang truk. Kuwi didol truke barang ya ora nyandak. Pokoke saniki kula niku gelem ngaji, Bu. Asalkan kula gelem ana wektu, wis ora usah mikir amplop. Kula tak teko dhewe ora usah nyuguh panganan, wong kula nggih seneng poso. Mila jenengan pirsani kok dari dulu sampai sekarang kok kula seksi. Soale kula rajin poso. Oh, lawak kula ya apik tenan kok padake. Ayo ngene ya dia. Niki lak tongkat niki lak mung gambaran isine kathok asli. Sikil niku lho sikil. Ngono kuwi cah YouTube ya dipotong mung isi kathok tok. Jawabane niki, napa kok kadang-kadang janji kita itu tidak sesuai dengan harapan. Mila bocah-bocah cilik niki, yang semangat caca cilik-cilik. Santrine sing lulus enten pinten to? Pinten? 16. Yo engko tak traktir 1.600.000 nggih tuku bakso. Nih perwakilannya siji kene, sapa? Ketua kelasnya kene. Wes, enggak jadi 1.600.000, tak traktir 2 juta. Bagi kanca-kancamu ya. Gek pecimu elek banget ya. Sekarang engko didum. Ngomong ibu guru dulu, jangan langsung dibagi di sini, ndak ribut. Ngono guru. Tapi aja nganti dijaluk mbokmu. Kayak guru ini langsung teko kayak ya. Guru ki mau menangan no. Ngerti muridnya 2 juta langsung maju. Lah iya. Wong kaya kula kok dicurigai wae. Ya bocah musik mburi kuwi 1 juta wae nya. Ini baik iki. Nah, lemumen loh cah iki. Enggak apa-apa. Banser 1 juta no banser. Ya.
TK. Ya ngundang kok ngaji dhewe. Wayu maru biarbai kalimatin. Malaikat niku teko mboten namung gawa nyawa, mboten namung gawa ruh. Tapi malaikat ugi nggawa 4 perkara. Pinten Bu? 4. Membawa 4 macam. Kula niku saniki lak ngaji yo mung pantes-pantese dadi kiai to. Mosok yo jadwal ngaji belas mboten kula tekani lak yo ora penak. Jadi nggih pantes-pantes. Mosok pengasuh pondok ora nampa undangan pengajian belas. Jadi kula batasi tenan saniki ngaji. Lak gelem ngaji yo ngaji ora yo ora. Soalnya gini ku mesti tombok. Lah kula iki lak nggawa duit, ora ngetoke duit tangan kula gatel. Kula wingi takon bojo kula to, "Bun, kowe mek ngedum apa karo jamaah sesuk ulang tahun?" Sembako, Bah. Isine apa? Beras gangsal kilo, mie, roti, minyak. Oh, bagus. Wis kula seneng-seneng mawon. Ngono lho, kudune ngedum lho, malah golek bathi saka MBG kepiye karo. Napa mawon 4 perkara sing digawa kali malaikat. Nomor 1, rizkine ahadukum. Mila napa? Sing wedok niku bojone meteng, sing lanang kudu tirakat. Karena di saat itulah kemudian rezeki kita itu ditentukan oleh Allah, bahkan sejak kita di usia kandungan selama 4 bulan. Mula dilususran wetenge Bu. Wong-wong lanang lak bojone meteng, rajina ngeles wetenge bojomu. Apa jenenge? Ngelus wetenge bojomu. Aja wetenge Elsi. Ngerti bojone meteng malah mau tinggal karaoke. Dicekeli wetenge bojone. Dijak dialog, diajak ngomong. Soalnya rezeki ini ku mulai ditentokke. Lah kula takon kali bapak kula almarhum ya. Kula niku lak bapak sedo niku ana ceritane. Bapak niku kula ajak haji tahun 2023. Daftar haji reguler nunggu 30 tahun. Bapak kula waone kula ajak furodah niku mboten kersa. Akhirnya njaluk ngersake budal dhisik. Akhirnya bapak ibu kula daftarke. Mun meh budal, kula kelingan kula tasik duwe maratuwa. Umpama sing tak budalke wong tuwaku tok, maratuwaku ora iki masalah. Untung bojoku siji. Dadi maratuwaku mung sak pasang. Lah bojoku 4. Lah ya 8. Mila ana wong lanang pamer bojo iki kula, "Tah kowe mung pamer. Umpama aku gelem ngrentengi tak kandhani." Omane rondo-rondo serumbung iki. Lah kowe lho yuyu, aku buka masker bengok apa meneh aku buka. Buka peci niki lho. Jajal buka kathok lah kurang ajar ngono. Yen mbuh wong serumbunge gumun. Aku ki jane mau males ngaji di Magelang. Potensi viralnya itu tinggi itu. Ya tambah sugih tapi ya bengep barang kuwi kok dadakno. Mong perkara es teh bertahun-tahun ora rampung-rampung. Aku ya ngerti kok. Paling ya awakmu sing teko melu-melu mbuli aku ya ono. Lho apa aku ora mesake, Pak? Sing dibuli sugih, sing mbuli mangane ra iso lah ya mesake, Pak. Nomor 1 rizkihi. Pas umur 120 dina niku nyuwun sewu. Kewajibane wong lanang niku gawe seneng bojo wedok. Mbuh piye carane? Mau gawe seneng pas bojomu meteng. Aja nganti bojo wedok niku gadah pikiran sing macem-macem. Niku ternyata bisa berpengaruh kepada ketenangan bayi secara psikologis. Lah bojone sing mateng nika dicekeli dilus-lus. Karo disolawati. Karo dongake.
Kula mbiyen takon bapak-bapak, mbiyen anake jenengan niku 5, sing mati 1. Kok sing dianggep wong sing dadi mung kula. Sing 3 mboten niku kan mas kula nomor 2 mati, sedo. Delalah, anake bapak niku 5 sing mati 1, sing urip 4. Niku 4 niku beda kabeh. Mas kula sing barep niku Ali Mahmudin. Sakniki alhamdulillah dadi kiai desa kaya bapak kula. Ya mimpin manakib, mimpin sholawat, mimpin niku teng kampung. Lah mas kula pas niku biyen jaman ning pondok mau ngentekke duwite wong tuwa tok mban dikirimi duit mulih. Ndableke ra umum. Terus kula, terus adi kula. Adi kula niku saderenge kula cekel tenan, ben dina mau gawe isin kula tok. Isin. Masku sugih tapi ra gelem ngopeni wong tuwa. Biyen sempat viral to niku. Wis macam-macam niku. Lah kula takon kali bapak ibu kula. Lah anake 4 kok sing gelem ngaji mung kula tok to, Pak. Sing ketoke uripe penak kok kula tok. Napa mbiyen niku jenengan pas gawe mas kali gawe kula niku beda. Bapak kula jawab, perasaanku ya padha iki lho. Lho niku lho. Sak tarangan niku hasilnya beda. Ndelalah anake bapak kula niku sing sugih ya kula dhewe. Sing uripe penak nggih kula dhewe. Mas kula adik kula niku kabeh sing ngopeni kula. Mila jenengan iki kudu yakin. Senajan to anake wong desa, anake wong sumbung, anake wong ngablak, itu tidak menutup kemungkinan Anda menjadi orang sukses. Amin. Ojo cilik ati. Aku adoh ratu cedak watu. Nuwun sewu, semuanya punya kesempatan yang sama. Mila mungkin di akhir wong kula nembe mulih kaji, tak dongake tenanan muga-muga wong kene sukses kabeh. Ngono. Sing penting ora usah mikir semacam-macam. Mila wingi kula lak matur ngeten. Dengan keadaan kita hari ini termasuk soal ekonomi, soal rezeki, Imam Syafi'i niku dawuh ngeten. Da'il ayyama taf'alu ma tasa watib nafsan idza hakamal qada. Niki dawuh Imam Syafi'i. Napa niku? Biarkan hari-hari berjalan sebagaimana mestinya dan tenangkan hatimu terhadap ketentuan Allah. Ora usah gusar. Mang contoh banser niku. Banser iki belas ra tau susah. Pengajian liyane lungguh ngadeg dhewe ya ora sambat. Kan malah wong loro ngadeg karo sedakep omong-omongan malah kaya cah pacaran gitu. Mila kula sayang banget kali Banser. Banser kali tentara niku kira-kira luwih tuwa tentara napa Banser? Banser. Luwih tuwa tentara, luwih tuwa Banser ndan. Nitenine gampang, deloken seragame. Ayo. Luwih buluk Banser napa tentara? Banser itu menandakan bahwa usia Banser lebih tua daripada tentara. Mila tentara kuwi kaya TNI ketemu Banser harusnya siap kakak. Ngono kok. Siap abangku. Wih kakak letting nih Banser. Halo. Banser loh nggak pernah cemas dengan hidupnya. Kuwi mau iki sejak sakderenge kula wene dhuwit 1 juta. Banser ki ora ngerti kira-kira engko disuguh apa ora karo panitia ora ngerti. Rokoke ana apa ora ngerti. Ning nyatane ya Allah. Kula wae dijemput saking dalan mriku. Ana cah Banser ning ngarep telu ning mburi telu. Tak pikir-pikir mau ora ana Banser mayune banter kok ana Banser melah mlayune alon ki aku. Lah ternyata motor tua. Masyaallah Banser I love you full boy. Tambahin meneh Banser iki. Tambahin meneh Banser iki Mas. 1 juta meneh ben 2 juta ngono. Wajalihi lan ajale ahadukum. Nomor 1 wae rezeki. Wis. Ana dum-dumane dhewe nih. Nomor 2 ajale. Maka salah satu donga sing jarang kula waca niku napa, Bu? Doa minta panjang umur. Kula ki isin. Mila sing kula jaluk mboten panjang umur, tapi berkahe umur. Lah sakniki ngeten. Umur 4 bulan wis ditentokke ajale.
Berarti napa? Umure awake dhewe niki wis kejatah. Berarti napa? Kowe njaluk tambah dawa ya ora bakal nambah umurmu. Kowe njaluk cepet mati ya ora bakal ngurangi umurmu. Mila kula ora tau njaluk donga panjang umur. Mungguhe wong iman mati niku wisuda. Mila sesuk lak kula mati nggih. Umpamane lurahe mriki pengen kirim karangan bunga. Niku aja mok tulusi selamat berduka cita niku salah. Sing bener nopo? Selamat menempuh hidup baru. Jajalan. Sesuk ndelala kok lurahe ngablak mati. Mikir dana desane dikurangi umpama. Lurahe kene jenenge sapa? Pak Amri, gitu. Gawe karangan bunga inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Selamat menempuh hidup baru Bapak Lurah Amri. Wah apik lho niku. Lho. Wong balik teng kuburan niku mati napa urip? Urip. Al maut niku al intikal, namung pindah alam mawon. Sing maune teng alam donya dadi teng alam barzah. Berarti napa? Niku mboten sabar turut berduka cita. Lah sakniki ana wong mati kok turut berduka cita. Apa sing mati ki mok kon susah? Niku sing damel keluargane, Gus. Keluargane niku susah kira-kira pirang dina. Lebar dikubur cengengesan meneh kok. Wong wedok iki lho bojone mati, gayane nangis. Iya, Mas. Kowe janji karo aku. Kuwi mong sedina, 2 dina, 3 dina lali. Tangono bojone Amri sesuk deloken wae. Lali. Amri, ndi wong iki? Lurah kok ndelik. Renori tak sangoni ri Amri. Kowe tak sangoni nggih jimat ben ra korupsi lho ri. Ri Amri. Iki tuwa apa nom to lho rai? Oh cah nom kok rene ori. Iki ge lakon apa to ri? Isin. Oh iki to menungsane iki. Rene ori. Lurah kok kelangan sandal. Oh alah, Riri. Rene ri. Tak sangoni 300 nggih jimat ri. Tak goleke dhuwit sing anyar ri. Iki turan pengajian mambengi iki. Duitnya disimpen ning dompetmu. Aja mok belanjake. Yakin nganti kowe mati tetep duwe duit. 300 ri. Ya wes lu kene ri. Bulno sing matre mboten namung ibu-ibu. Lurahe yo matre. Bar 300.000 baru gelem lungguh kene. Perang ajar kok Lamri. Rizkihi wa ajalihi. Pak Amri kelahiran berapa? 80. Selisih 1 tahun dengan saya. Saya 81 Agustus. Berarti Pak Lamri umurnya 46. Pulau 45. Tak soal ajal. Ora iso kok Amri iki ndonga njaluk panjang umur moro-moro umure tambahi 45 meneh. Ora. Lak jatahe Pak Lamri 47 ya berarti setahun meneh kan ngoten to kudune. Saniki umur kula 45. Kula kok njaluk mati. Ya Allah kula mati saniki mawon. Lak dasare umur kula 100 tahun ya ora mati-mati. Lah Pak Amri
Dasare umure 47 njaluk panjang umur, ya tetep ra iso. Ya siap-siap wae ri. Sapa ngerti 47 ri. Direne lho ra iki lakon napa 300.000 kok dionek-onekke. Nah. Tambahi 200 ri, tambahi ri. Ri tambahi 200 ri. Oke nganu mawon men. Mengen pas jam 4. Tolong jenengan tunjuk tangga teparone sing paling butuh. Wong telu mau, wong telu, ning Kula Ewangi. Nunjuk aja ngacung dhewe. Kira-kira tanggamu sing paling butuh sapa Kula Ewangi? Aja ngaku dhewe. Kula. Wis kono siji, kono siji, kono siji. Ditunjuk Pak Lurah sing warga mungko sing paling butuh. Pas jam 4 mengke. Jare lurahe sing paling butuh sapa Pak Lurah? Kula ki ya, Mbak. Jenengan diteni, jenengan sing sabar sebentar saja. Pak Prabowo itu programnya terlalu ekstrim, lompatannya itu terlalu tinggi, sehingga masyarakat itu belum siap. Tapi jenengan sabar sebentar lagi. Akan ada perubahan-perubahan yang luar biasa. Mau percaya kali kula, wong kula niku setiap saat iso ketemu kali presiden. Umpama MBG niku tenanan, Koperasi Merah Putih niku tenanan. Dan program-program lain yang tenanan. Orang nganti 2029, insyaallah Indonesia lebih maju. Amin. Ngono yo, saiki sing dikai kuwasa ning daerah-daerah kuwi rasa gaya lah. Kula pengen sugih Pak Lurah, aja dadi lurah. Dadi maklar watu ngono ya Pak Lurah. Pak Lurah niku asline pekerjaane napa? Ternak ayam. Aku mben ternak ayam Pak Lurah. Kowe luwih apik ngurusi bol pitik Pak Lurah. Dari belang golek badi sangka MBG Pak Lurah. Wong saiki suwe-suwe niku nganu kok. Bol pitik niku luwih jujur daripada cangkeme pejabat kok saniki. Lho. Bol pitik iki metune mung loro lho. La ora ndok telek. Nggih to? Cangkeme pejabat-pejabat sing munafik niku, ora kabeh pejabat iki, sing munafik niku. Niku cangkeme metune macem-macem. Kakean janji nggih Bu nggih. Iki mbiyen lurahe ngablak janji napa? Tak tagih saiki. Napa janjine lurahe Amri mbiyen napa? Diklat Banser. Wis apa durung? Kuwi rungokno kuwi ra. Mung diklat ora iso. Diklat ra. Kowe sok amalmu akeh, salatmu apik, takoni karo malaikat ning alam kubur. Amri, nggih kula. Man rabbuka Allah, man nabiyuka Muhammad. Ma kita buka Quran. Kula surga. Ora, lho apa? Diklat Banser durung ngono. Hati-hati ri. Diklat ri. Wa amalihi lan amale ahadukum wasakiyun lan iku cilaka anane au saidun utawa bejo anane. Lah maksud kula ngeten. Bapak ibu niku begitu duwe anak kaya sing siang menika rampung teng kelompok bermain Nurul Hidayah. Niku ora usah mengkhawatirkan rezekine anakmu. Wong kabeh kuwi nggawa rezeki dhewe-dhewe. Lho, anak kula teng pondok, mulih delok mobil kathah. Kula ngomong ke anak kula ngeten. Kamu jangan pernah berpikir mobil-mobil ini besok akan menjadi warisan. Kamu jangan pernah berpikir uangnya Abah akan menjadi warisan. Kula pengen anak kula niku mandiri. Kula mboten pengen. Anak kula saiki nyuwun sewu. Bocah anake jenengan niki sing rampung-rampung SD niki do nyekel HP napa mboten? Neng mekanika sakniki kelas 6 SD. Sak kelas niku termasuk sing mboten gadah HP niku anak kula. Umpama njaluk HP niku kula tumbaske sak truk lakon. Tapi anak kula mboten nyekel HP. Sing mekanik. Soalnya kula pengen bocah kula niki mandiri ngoten. Oh sakniki anake nangis umur 4 tahun, ibune ra gelem ngomong langsung cekeli HP. Nggih napa mboten?
Kowe salah yuk. Dulu neng Meka itu umur 3 tahun, mbak-mbak santri niku kurang ajar. Ben anak kula nangis sekali HP. Akhirnya anak kula niku kula sapih saking HP 2 minggu. Nangis kaya disapih nih. Saniki pun kebiasaan belas mboten nyekel HP. Kula takoni, "Ning, kira-kira kamu pantas megang HP umur berapa?" Abah yang lebih tahu. Jadi mboten njaluk. Anak kula lanang saniki umure 21 tahun teng pondok wagian. Kula takoni, "Mas, kowe sesuk lak rabi, kowe golek dhewe napa digoleki Abah?" Derek Abah mawon. Ayo, sapa sing pengen besaran karo aku kene? Malah kono jawab, "Bah kula rondo ya matamu kowe." Mosok anakku tak rabeke karo rondo tuwa kaya awakmu. Bojo kula ya ngaten, "Bun, Mas Arki mau rabeke sapa?" Kula nderek dawuhe Abah mawon. Aku dadi bojo lanang iki enak banget, anak manut, bojo manut. Ngono Pak Lurah. Diklat bansere lali. Apa ngono? Mila, jangan pernah kemudian meragukan sedikit pun rezeki anak kita. Lah adik-adik santri niki, iki wasiate Abah rungokno iki santri-santri, kayak 2 juta kok padake. Rungokne. Iki, tak dongake kowe sugih kaya Gus Miftah ya. Muga-muga bojomu sok kaya Bulurah. Teko ora Bulurah iki. Ora tau. Ndi Bulurah? Oh, temen mrikane kok. Bojomu gembol 500 yuk. Niki wasiat kula kali adik-adik kecil niki. Rungokke le, dawuh Imam Ghazali, Imam Syafi'i. Moga-moga awakmu uripmu apik tenan. Amin. Man ta'allamal Qur'an azumat himatuhu wa man tafaqaha nabula qadruhu wa man kadabal hadisa qawiyat hujjatuhu wa man lam yasun nafsuhu lam yanfa'hu ilmuhu. Wahai adik-adik santri KB Nurul Hidayah, ini pesan Imam Syafi'i untuk kita. Mang ta'allamal Qur'ana adumat qimatuhu. Barang siapa mempelajari Al-Qur'an, maka tinggi nilainya. Wa mang tafaqaha nabula qadruhu. Barang siapa yang mendalami fikih, maka mulia kedudukannya. Wa man kadabal hadisa qawiyat hujjatuhu. Siapa yang menulis hadis, belajar hadis, maka dia kuat hujahnya. Tapi ingat, wa malam yasun nafsahu lam yanfa'u ilmuhu. Dan siapa yang tidak menjaga dirinya, ilmunya tidak bermanfaat. Siapa yang dianggap orang yang tidak menjaga dirinya, orang yang tidak bisa menjaga kehormatan guru-gurunya. Adik-adik kecil, santri, rungokno. Yen awakmu nduk le pengen sukses, aja nganti awakmu ra ngajeni gurumu. Mila kula alhamdulillah, guru kula pondok wingi kabeh mun kula budalke umroh. Kowe esuk to, le pengen sukses, kelingan karo guru-gurumu sing mulang ning kene kae. Tak takon, gurumu sing paling galak jenenge sapa? Sapa? Pak Iben. Ben. Kuwi paling galak gurumu kuwi. Piye galake? Senengane nyeneni. Ora apa-apa. Aku mbela dikeplak karo guruku le, ngeplake nggo penggaris zaman dawa nika lho. Tawa, ndas kula mentol. Kula matur kalih Bapak, Pak, kula dituthuk penggaris kalih guru kula. Reneo, sing goblok ki ya awakmu dhewe tambahi tok. Nggih mboten? Saniki anak dituthuk dilaporke polisi. Ya mesake si Pipin laporke terus.
Jadi wong tua niku ampun manja, lah anake nakal dikeplak karo gurune, aja nyalahke gurune. Bila perlu anakmu sing ditambahi dikeplak. Ngono. Aja nganti kejadian kaya guru Demak nika, ngeplak murite dilaporke polisi, didenda 20 juta. Gurune mung duwe motor, didol payu 500.000. Akhirnya kula parani, motore kula ganti motor sing anyar, gurune tak unggahke umroh sak bojone, dendane 20 juta sing bayar kula. Akhirnya guru Pipin, muga-muga saiki dilaporke polisi karo muridku. Cangkemmu Pin. Ya Allah. Ngono nggih ya, aja lali karo jasane gurumu. Sak galak-galake gurumu ki apik, termasuk Pak Pipin nggih. Jenenge sapa? Arifin. Cen galak. Pin rene pin tak 500.000 Pin. Oh iki wonge. Inilah dia guru yang paling galak. Penghargaan guru galak. Ya. Oh ini kula lemas. Ayo sing kene sing paling butuh sinten? Pak ditunjuk pundi? Oh, santri sing baca kitab. Endi sing berprestasi endi? Ini Dok. Ana karo Sita. Apa kita kuwi? Safina sama Jurumiyah. Ya. Jadi mik. Ngaji fikih karo ngaji nahwu yo. Jurumiyah dhisik apa Safina dhisik? Ya Safina dhisik. Apa? Nggih, mangkin dalem kaji. Ya, jenengan. Jenengan Pak sinten namine? Dalem Mutohar, Bah. Pak Mutohar niki sing galak napa sing ora iki? Sabar, Bah. Oh, sabar. Ya lah sing galak 500 sing sabar ya 500. Enggak, Pak Mutohar, kita santrine. Mbak Siva, selama Mbak Siva belajar di MI Ma'arif Ngablak 1, belajar kitab Safinatun Najah walaupun baru sampai bab sholat. Mbak Tohar pengen tanya Mbak Siva, coba dibacakan fasal yang menerangkan tentang syarat takbiratul ihram. Bismillahirrahmanirrahim. Hada utawi iki kang arep hadir ing dalam panggali musonef iku faslon ana fasal suwiji. Ibarate fasal surutu takbiratul ihrami utawi pinten-pinten syarat takbiratul ihram. Iku sita tangasara ana 16. Dirut pane 16 antakawa suwiji iku yen tumiba apa takbiratul ihram. Tumiba halatal qiyami ing dalem nalikane tingkah ngadeg. Takbiratul ihram tumiba ing dalem tingkah ngadeg fil fardhi ing dalem salat fardu. Wa antakuna lan kaping pindho iku yen ana apa takbiratul ihram. Ana iku kainon tetap bil arabiyati kelawan bangsa Arab. Wa antakuna lan kaping telu iku yen ana apa takbiratul ihram. Ana iku kainon tetap bil lafdil jalalati kelawan lafaz jalalah wa bil lafdi akbaru lan tetep kelawan lafaz akbar. Wa tartibu lan kaping papat iku tertib bainal lafdaini ing dalem antarane lafaz lorone takbir. Wa alla yamuta lan kaping 5 iku yen ora ndawakake sapa wong ora ndawakake hamzatul jalalati ing hamzah lafaz jalalah. Wa adamu mati ba'i akbaru lan kaping 6 iku ora anane ndawakake ba'i lafaz akbar. Wa alla yusyaddida lan kaping 7 iku yen ora nasdidi sapa wong ora nasdidi alba'a ing ba'i lafaz akbar. Wa alla yazita lan kaping 8 iku yen ora nambahi sapa wong ora nambahi wawan ing wawu. Sifate wawan sakinatan kang mati ora neta nambahi wawu kang mati au mutaharrikatan utawa nambahi wawu kang urip. Ora nambahi wawu kang mati utawa kang urip bainal kalimat ayit
kalimataini ing dalam antarané kalimah loro ne takbir. Wa alla yazida lan kaping 9 iku yen to ora nambahi sapa wong, ora nambahi wawan ing wawu, ora nambahi wawu qabla jalalati ing dalam sadurunge lafaz jalalah. Wa alla yaqifa lan kaping 10 iku yen to ora mandeg sapa wong, ora mandeg baina kalimatayit takbiri. Ing dalam antarané kalimah loro ne takbir, ora mandeg ing dalam antarané kalimah loro ne takbir waqfatan kelawan mandeg sifate waqfatan tawilatan kang suwe wala qasiratan lan kaping 11 iku yen ora mandeg ing dalam antarané kalimah loro ne takbir kelawan mandeg kang sedelo. Wa ayyusmi lan kaping 12 iku yen aweh rungu sapa wong, aweh rungu nafsahu ing awak dhewe wong, aweh rungu ing awak dhewe wong jami'a hurufiha ing sakabehane pinten-pinten huruf takbiratul ihram. Wa duhulul waqti lan kaping 13 iku manjing wektu fil maqati ing dalem salat kanthi waktu-waktu. Wa iqamuha lan kaping 14 iku tumiba apa takbiratul ihram, tumiba halatal istiqbali ing dalem nalikane tingkah madhep kiblat. Wa alla yuhilla lan kaping 15 iku yen ora nyelan-nyelani sapa wong, ora nyelan-nyelani biharfin kelawan sak huruf. Ora nyelan-nyelani kelawan sak huruf min hurufiha saking pinten-pinten huruf takbiratul ihram. Wa takhiru takbiratil ma'mumi lan kaping 16 iku ngakhirake takbiratul ihrame makmum. Saiki apa mau takon? Namamu siapa? Sifa. Kamu tadi membaca bab apa? Pinten-pinten syarat takbiratul ihram. Sebutkan 2. Sebutkan 2 yang kamu baca tadi, sebutkan 2. Kan kamu tadi membaca apa? Apa? Ing dalam Syarat-syarat takbiratul ihram. Syarat kedua apa? Tumiba ing dalam tingkah ngadeg. Kamu terjemahkan pakai bahasa Indonesia. Sing tua-tua lo ben ngerti. Syarat takbiratul ihram ingkang pertama napa Mbak Sifa? Pertama apa? Ing dalam salat fardu tumibane takbiratul ihram ing dalam nalikane tingkah ngadeg. Dalam sholat fardu takbiratul ihram harus dilakukan dalam tingkah berdiri. Terus Nomor kali? yang kedua? Anane takbiratul ihram tetap kelawan bangsa Arab. Takbiratul ihram harus dilakukan dengan bahasa Arab, tidak boleh pakai bahasa selain bahasa Arab. Nggak boleh diganti ya? Nggak boleh. Allah Maha Besar. Itu nggak boleh. Kan dulu ada itu. Sinten nika? Orang Ahmad Musadek. Ahmad Musadek yang sholat 2 bahasa nih kalau. Bukan yang Malang. Busroy. Jadi dia membuat sholat 2 bahasa. Takbiratul ihram selain membaca bahasa Arab juga ditambah bahasa yang dimengerti. Itu berarti tidak sesuai dengan yang dibaca oleh Mbak siapa tadi namanya? Mbak Sifa. Yaudah 500.000 Mbak Sifa. Oh, Mbak Sifa udah, sekarang yang jurumiyah. Kamu besok sekolah di mana? Sanawiyahnya. Sekolah di mana besok sanawiyahnya? Oh, masih di MI sini. Kamu kelas berapa? Kelas 6. Kelas baru lulus. Lah besok sanawiyahnya di mana? SMP-nya. Mundilat. Kalau ini Mbak siapa namanya? Hana. Hana. Ayo Mbak Anan maca jurumiyah sekarang. Mbak Hana, selama Mbak Hana mempelajari kitab jurumiyah wonten MI Ma'arif ngablak 1 pernah mempelajari nyampe bab afngal. Pak Tuhar pengen tanglet. Mbak Hana, juz kalam itu ada berapa? 3. Sebutkan apa aja? Kalimah isim, kalimah fi'il, kalimah Ingkang huruf. dipun wastani kalimah isim. Ingkang dipun wastani kalimah isim nggih punika pundi-pundi kalimah ingkang nedahake makna kanthi pambakipun kalimah tur boten sesarengan kalian zaman tawi wekdal. Contohnya kalimah isim. Zaitun. Ingkang dipun wastani kalimah fi'il. Ingkang dipun wastani kalimah fi'il nggih punika pundi-pundi kalimah ingkang nedahake makna kanthi pambakipun kalimah tur oleh nedahake makna sesarengan kalian zaman tawi wekdal. Nggih, tetengeri kalimah isim enten pinten Mbak Hana? Gangsal. Napa mawon sebutke? Manjinge alif lam tanwin i'rab jar manjinge huruf qasam. Nggih, langsung mlumpat wonten babul afngali Mbak Hana. Fi'il niku enten pinten Mbak Hana? 3. Sebutke napa mawon? Fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amr. Ingkang dipun wastani fi'il madhi. Ingkang dipun wastani fi'il madhi nggih punika pundi-pundi kalimah ingkang nedahake makna pendamelan kanthi piyambakipun kalimah tur oleh nedahake makna sesarengan kalian zaman madhi. Ingkang dipun wastani fi'il mudhari. Ingkang dipun wastani fi'il mudhari inggih punika pundi-pundi kalimah ingkang nedahake makna pendamelan kanthi piyambakipun kalimah tur sesarengan kalian zaman hal utawi istiqbal. Hukumipun fi'il madhi. Dipun mabniake fathah akhire. Hukumipun fi'il mudhari. Marfu' yen kesepian saking ngambil nasib lan ngambil jazm. Nggih Mbak Hana dimerengke mauzun sing manut maring wazan fa'ala yaf'ulu niku mauzun rupa lafal napa Mbak Hana? Fataha yaftahu. Derek ditasrifke wa mauzun fataha yaftahu. Fataha yaftahu fathan wa maftahan fahuwa fatihun
Wadaka maftuhun iftahla tafta maftahun maftahun miftahun. Nggih, miftahun niku isim napa Mbah Hana? Isim alat. Nggih, saking fatahan niku maknane napa Mbah Hana? Wes buka. Nek miftahun isim alat maknane dados napa? Alate buka. Berarti asmane Gus Miftah niku Alate buka. alate buka. Nggih. Nggih mekaten Gus. Alate buka rezeki. Kowe mikir nyo. Aku buka cintamu dengan 500.000. Lah jenengan di anak ngoten iki seneng napa mboten? Pondoke. Ora ning kebon salak wae. Nah, Mbak, anak. Gurune ora iki? Oh. Ah, gurune. Tepuk tangan tuh adik-adik. Kayak meh ngopo nggo kotak infak meh ngopo meneh? Wis disumbang ora perlu amplopan kotak infak. Nah, kalau Mbak Syifa, amin. Nah. Kon yo kula kudu buka ning omah niki, bojo kula masak. Boten, kula wau takoni bojo kula, "Beb, pengen dahar nopo?" Kula jawab, "Aku pengen mangan brongkos." Ane wis rasa kotak-kotak infakan tak sumbangin no. Ah, ora, masa aku jamaah wis kaya infak barang. Nyawa panitia tak sumbang 3 jutaan no nggih wis. Rasa infak-infakan. Tenang kandhani. Aku ki lak ngajine serumbung malah boros iki lho. Oh niku rasa dubenge kotak infak niki ora duwe dhuwit yo mesake niku. Wis disimbang. Ya. Wis nggih tak wakili nggih ra usah mawon nggih. Nggih. Penak men ngaji ning kene iki. Pun donga bareng-bareng. Kula pengen donga sing khusuk muga-muga anake dadi anak sing apik kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik. Allahumma ja'al auladana wa talamidana imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafaan bi ahdika wa tibaan li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alhum solihina abidina ta'iin qaimina bi ta'atika hafidin li amrika mujtanibin li nahbika waj'alhum aminina salimin min afatid dunya wal akhirah min afatid dunya wal akhirah wa min fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rzuqhum rizqan wasi'an kasiran thayyiban mubarakan wa ilman nafi'an wa amalan sholihan maqbulan. Allahumma aslih dada bainihim wa alif baina qulubihim waj'al fi qulubihimul iman wal hikmata wasabbidhum ala millati rasulika sallallahu alaihi wasallam wa auzihum ayufu bi ahdika alladhi ahadtum alaih wangsurhum ala aduwika wa aduwihim ya ilahal haqqi waj'alna minhum wa sallallahu ala khairi khalqihi wa nuri arsihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi rahmatika ya arhamar rahimin bi sirril asraril Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim. Sedaya panitia matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wakatan wau monggo paring sedaya hastungkara ingkang dipun asta panjenenganipun Bapak Haji